aduh iki lho ayo paranana iki gini iki wis paranana wis age nek ra kepengin meju paranana aduh aduh iki lho ayo paranana iki gini iki wis paranana wis age nek ra kepengin meju paranana aduh aduh iki lho ayo paranana iki gini iki wis paranana wis age nek ra kepengin meju paranana aduh relok aduh